Yes. Assalamualaikum, Pambling. Assalamualaikum. Neng, iki wong. Arep kok yo rene uang. Assalamualaikum, Pambling. Pambling. Neng. Singgal. Pambling. Pambling. Roh tenan, jamput. Gula apa sampean iki lho? Anu golek kroto makan manuk Ora rotone tak delok kowe royan kajian iki. Dino apa to iki ya? Dino Senin. Oh alah, gak kroso aku nek wayahe bayar. Oh alah.